Kacang kele manya teman ne arom kontori ngendo kue opo mantong mantong but metro ane kue kaca ojo metro ane kue kaca metro ane tukang kerja aman lek sisi siji ketok iki. Tukang kedai wis ngakal cagak mbek barang yo diciut-ciutne yo. Pinteran wile. Gitu. Oke, Dok. Lajeng ngaken. Ajeng kelen joget teman. Yes. Iki ketok iki gogok sak gon-gon lek iki iki. Duh, aja-aja iki ning nggon penonton bareng iki piye ndri? Lek ning nggon penonton bareng iki piye? Ora apa-apa. Ampun. Mosok ampun. Kecuali nek penonton nyedak rene ora apa-apa lah. Ngono. Nggih, ora apa-apa ya. Oke. Oke, siap-siap deh kalau begitu sapa-sapa iki sing mati penclok iki. Saiki selendang abang. Oke. Napa, Mas? Ajeng gelek nganune maning ngono jarene. Oh, maning. Ajeng gelek. Bali apa ora? Oh, bali. Ajeng gelek banyak teman. Ketok sias Mas Eko. Ketoke kowe kurang ngajar iki Kendri. Ngibiyak main sok ning MC bareng iki. Bagaimana Mas Eko? Gusti. Mas eh, tulungi Mas eh kene iki lho. Waduh ya Allah. Iki menungso apa-apa iki rasane kok ya ono dianes setengah jam li. Aja setengah jam penak men setengah jam. Bledos iki pupuku, Bro. Wes gantian yang penonton Bu Anjo, alah angkat-angkat apa gitu. Penonton lah pengen dicepen celah, iya nyedak hari ini ngobol. Ojo, ojo, Rago Salin ini, Rago Salin, Rago Salin. Hmm, jadi nak. Dri, tolong. Sampun Mas Eko. Tolong, gantian ke lo. Sibat ya barang kepengen ke dicepen celah, iya kok yakin. Jo seru-seru bat, jo seru-seru apa-apa iki sipah, sipah-sipah sing ayu-ayu alhamdulillah ya Allah. Ayune kaya mutu. Ya wis egolane luar biasa, abote ya rong kintal dhewe, Dri, monggo Dri. Sampun. Ah, lempoh Dri. Ajeng gele. Heeh. Pun apa dereng Mas Eko? Pono. Pon pon. Ajeng gelek manya teman. Hey. Arom kondori okendo manu enopo mantong mantong mut metro ane kumit gedang ojo metro ane kumit gedang metro ane gedang sing kono ala jauh leja. Wes kari meleh tukang kendangnya arep sing kudi. Oh, ada tukang kendang, elajar. Oh, tukang kendang, kepriwe-kwe. Sido keno, Bali turu dewe. Bubun japa ya Mas Sofer ya. Mas Yahya Bali turu dewe. Pak E tidur japa Pak E. Tidur japa no. Sofer Bali kalau kita celarit. Piye bar?
Perasamu piye bar? Bules. Kebelet. Ditahan sih, tahan sih. Anget apa adem? Ya sing ngono kuwi rasane wae. Tekan jam 4 esuk ya sing ngono rasane wae kono. Dulur-dulur awake dhewe cek-cek seneng juga kok. Ya, alhamdulillah niki para kanca, para hadirin kabeh ya alhamdulillah tunggu yo rukun, antusiasnya luar biasa sekali. Yo barangkali nanti akan ada keberuntungan mensok ning penonton ya sapa ngerti ben karo luwe cedhek lek ngerti iki lho rupa-rupa pidularas piye bar? Sikile semutan ayo kok dhisik ajeng gelek. Oh, sapa orang kowe tukang kendang aja nek. Oh, abang melenang dri. Tukang lighting. Wah, video shooting barangnya gue lebih kuning barangnya ternyata fokus oh, lighting. Meli Ramli siap-siap Ramli iki. Aduh. Itu dulur-dulur seko kadoan barang yang pan selo iki kabeh kok men benadil. Oh, tukang lighting. Ajeng gelek. Ajeng kelek joget temangan ning arep gondori dendo manuwe opo manuk sering kok metu ning wit kampung ning aja metu ning wit kampung ning metu ning tukang tukang lighting nang ndi iki? Tukang lighting iki nang ndi iki? Oh, nang mburi yo angel mlungset rono bareng kok bro angel kene lho lighting gawa orang arep rene. Oh, ya Dian. Oke, Pak polisi barang iki urung dipenslok iki Dan. Salam hormat dari saya Dan. Luar biasa, terima kasih sudah memberikan yang terbaik. Alah kae-kae kok mojok-mojok rono barange lho, Mas. Mas saya sik jarum-jarume sik masih karo ditolong karo diawas apa sih ya? Mana aja tiba ya. Aja kela ya Dri. Ada ke lo Dri masakane ning kono kae Dri. Aja gele manyen.